Para sederek ingkang dipun kasihi dening Gusti Yesus Kristus. Sugeng pinanggih malih wonten ing salebeting adicara resapi saking Gereja Kristen Jawi Margoyudan. Kados pundi kawontenan panjenengan sedaya para sederek? Tansah sehat wal afiat nggih. Amin. Mugi panjenengan sedaya lan kula tansah pinaringan bagas kasarasan tebih saking bebaya menapa dene mula so tansah dipun ayomi dening Gusti. Para sedherek ingkang dipun kasih dening Gusti Yesus Kristus, saderengipun kita sami ngraos-ngraosaken sabda pangandikanipun Gusti, monggo langkung rumiyin kita nyuwun berkah wonten ing salebeting pandonga kula dherekaken. Allah Sang Rama, Allah Sang Putra, Tuhan Allah Sang Roh Suci, tiga tunggalipun ingkang tansah kawula puji wonten ing Sang Kristus. Kawula sumedya badhe midhangetaken menapa ingkang kados sabda pangandika Paduka. Pramila berkah Paduka mugi makarya dumateng abdi Paduka ingkang Paduka biji badhe mendharaken sabda pangandika Paduka supados sedaya ingkang kados pirembagan wonten ing salebeting resapi menika namung mijile saking karsa Paduka kemawon. Amin. Para kekasihipun Gusti, ing titik menika kita sami badhe ngraosaken pangandika wonten ing kitab Galati bab gangsal ayatipun 13. Galati bab gangsal ayat 13 mekaten suraosipun. Para sedulur, kowe wis padha katimbalan supaya mardika, nanging aja nganti kowe migunakake kamardikan iku dadi dadaan tumrap uriping daging, nanging padha laden linadenana srana katresnan. Mekaten para pamirsa pangandikanipun Gusti wonten ing kitab Galati bab gangsal ayat 13 pramila pingah kangenipun sok sinten kemawon ingkang saben-saben tansah nyawisaken wekdal kangge ngraos-ngraosaken sabda pangandikanipun Gusti lan salajengipun dipuncaaken wonten ing kesangipun. Mardika. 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 Wonten ing salebeting swasana pengetan dinten kamardikan bangsa Indonesia ingkang kaping 78 naminipun menika pekik ngaten nggih para pamirsa, asring dipun ucapaken nggambaraken kados pundi pingahipun bangsa Indonesia ing nalikanipun nampi kamardikan. Monggo kita sami ngengket-ngengket sejarah sekedhik nggih para pamirsa. Nalika bangsa Indonesia badhe mardika, menika ndhapuk salah satunggaling bebadan ingkang namanipun BPUPKI, Badan Penyelidik Usaha-usaha Persiapan Kemerdekaan Indonesia. Sesepuhipun Bapak Rajiman Widya Diningrat. Nalika semanten wonten ing salebeting forum kelampah ing tanggal 1 Juni 1900 forum menika pinanggih kalian Bapak Insinyur Soekarno. Bapak Rajiman Widya Diningrat minangka pangarsa wonten ing forum menika miterang utawi dangu dhateng Bapak Insinyur Soekarno mawi kalih pitakenan. Lajeng Bapak Insinyur Soekarno mangsuli menapa ingkang dados pandanganipun Bapak Rajiman Widya Diningrat. Mekaten ingkang angkos pisan, "Kenging menapa Indonesia kok kedah mardika?" Menika pandangan ingkang angkos pisan. Lajeng pandangan ingkang kekalih, menapa dasaripun Indonesia menika mardika? Kalih pandangan menika lajeng dipun wangsuli dening Bapak Insinyur Soekarno, lajeng ngendika mekaten, "Bangsa Indonesia menika dangu dipun jajah dening bangsa sanes.
Mila salajengipun sampun dumugi titiwancenipun bangsa Indonesia kedah budidaya uwal saking panguwaosipun penjajah. Ateges kedah mardika. Lan sasampunipun mardika saking penjajah, bangsa Indonesia kedah dadosaken rakyat menika lajeng dados mardika saestu. Menapa tegesipun ingkang dipun kentikaken Bapak Insinyur Soekarno menika? Bapak Insinyur Soekarno ngandharaken bilih bangsa Indonesia rakyatipun menika sami budhu. Mboten saged maos nulis nggih. Kawontenanipun ugi miskin. Lan tasih kathah bab-bab sanesipun ingkang ing ngriku salajengipun Bapak Insinyur Soekarno ngendika bilih, rakyat Indonesia menika kedah mardika saking kemiskinan. Ngeten. Rakyat Indonesia menika kedah mardika saking kebodohan, kemiskinan lan sak pitutipun. Nanging sadaringipun mardika saking kemiskinan lan kebodohan, kedah mardika rumiyin saking penjajah bangsa sanes. Mila salajengipun Bapak Insinyur Soekarno menika bilih kamardikan menika namung dados jembatan. Tembungipun ngentikaken bilih kamardikan menika dados jembatan emas. Tegesipun bangsa Indonesia pindah saking setunggal papan dateng papan sanes utawi pindah saking alam kolonial ya, alam penjajahan tumuju dateng alam kamardikan. Mila saksampunipun mardika saking penjajah, lajeng budidaya mardika malih, mardika saking kawontenan ingkang budhu, mardika saking kawontenan ingkang sekawit mutun saged maca lan nulis, lajeng saged maca lan nulis, mardika saking kemiskinan bangsa Indonesia lajeng kedah cerdas, kedah sejahtera lan sak piturutipun. Menika para kinasih menapa ingkang dipun andharaken Bapak Insinyur Soekarno wontening saat tengah-tengahing forum pebangkian BPUPKI nalika tanggal 1 Juni tahun 1950 gangsal. Para kinasih wontening gesang kekristenan ugi mekaten. Panjenengan lan kula menika sekawit gesang wontening alam kolonial penjajah. Ingkang dipun kajengaken penjajah iblis. Panjenengan lan kula menika kawengku ing panguwaosipun si dosa. Nanging salajengipun rawuhipun Gusti Yesus wonten ing alam donya menika ndadosaken panjenengan lan kula ingkang sekawit gesang wonten ing alam kolonial utawi alam penjajahan iblis dipun dumugiaken utawi dipun papanaken dening Gusti Yesus wontening alam kamardikan. Mila Rasul Paulus ngendika wontening waosan kita Galati gangsal ayat 13 menika, kowe wus padha katimbalan mardika. Panjenengan lan kula menika sampun pindah saking alam kolonial penjajah iblis dateng alam kamardikan. Nanging kados dene menapa ingkang dipun ngendikaaken Bapak Insinyur Soekarno, kamardikan ingkang kita tampeni menika namung dados jembatan emas tumuju wontening kamardikan ingkang sejati. Tegesipun menapa para kinasih? Tegesipun inggih menika jembatan menika rak dados kados dene penghubung ngaten nggih, dados menawi kita menika rumampah wontening jembatan kretek nggih, kita menika pindah saking setunggal papan
tumuju wonten ing papan sanesipun. Nah, Gusti Yesus sampun nimbali panjenengan lan kula luar saking alam penjajah iblis tumuju wonten ing alam kamardikan. Ananging nalika ing mangke kita sampun dumugi wonten ing papan ingkang sinebat alam kamardikan, sasampunipun nyebrang, sasampunipun ngelangkungi kretek, kita badhe manggihaken kalih margi. Margi ingkang angka sepisan inggih menika margi ingkang tumuju wonten ing kasangsaran. Lajeng margi ingkang angka kalih inggih menika margi ingkang tumuju wonten ing kawilujengan. Mila malih menika wonten ing waosan kita Galati bab gangsal ayat 13 menika kula ambali sepisan malih Rasul Paulus ngendika, kowe wis padha katimbalan supaya mardika, nanging aja nganti kowe migunakake kamardikan iku dadi dadaan tumrap uriping daging, nanging padha laden linadenana srana katresnan. Sasampunipun panjenenganan kula menika nyebrang tumuju wonten ing alam kamardikan, kita badhe pinanggih kalian mergi cacah kalih, mergi ingkang tumuju wonten ing kasangsaran. Inggih menika ing nalikanipun kula lan panjenengan namung ngujo hawa nepsu, nanging ngujo gesang kedagingan, pinanggihipun mangke kasangsaran. Kosok wangsulipun menawi panjenengan lan kula menika laden linadenan srana katresnan, pinanggihipun inggih wilujeng menika para kinasih ingkang dipun kersakaken Rasul Paulus wonten ing Galati bab gangsal ayat 13 menika. Dados sasampunipun panjenengan lan kula menika nampi kamardikan lumantar pakaryanipun Sang Kristus, ingkang badhe kita pilih menika margi ingkang pundi? Margi ingkang tumuju wonten ing kasangsaran, menapa margi ingkang tumuju wonten ing kawilujengan? Menawi kita menika milih margi tumuju wonten ing kasangsaran, menika ateges kula lan panjenengan menika namung tasih gesang nuruti pepinginan daging. Nanging menawi kita menika milih margi tumuju wonten ing kawilujengan, ingkang kita tindakaken inggih menika sami laden linadenan srana katresnan. Para kinasih, menawi panjenengan lan kula menika sampun rumaos bilih Gusti menika sampun ngasto kita tumuju wonten ing alam kamardikan, nanging kasunyatan umpaminipun nggih demenipun menika namung mburu karmenan, namung upaminipun golek menangi dhewe menika sarwa emosi menawi ngendikan menika mboten dipun tata, menawi ngedalaken tembung-tembung namung calcul kemawon, mboten peduli ndadosaken tiyang sanes menika serik manahipun menapa mboten, ngongso bondo lan sak piturutipun, ateges kita menika tasih nuruti pepinginan daging, tumujunipun menapa kasangsaran. Ananging menawi ingkang pinanggih wonten ing patrap lampah gesang kita menika demen tetulung, yen ngendika ya sarwa kepenak menawa dimirengke, welas asih nandukaken katresnan dhateng sok sinteno kemawon, demen tetulung dhateng sok sinteno kemawon, sedaya menika dipun tindakaken awit kita menika nggadahi raos katresnan, menika mangke ingkang pinanggih wonten ing salebeting kesang kita inggih kawirujengan. Mila para kinasih, ing nalikanipun kita menika sampun dipun papanaken dening Gusti Yesus wonten ing alam kamardikan, kita sampun dipun pindah saking alam kolonial penjajah iblis tumuju wonten ing alam kamardikan, monggo
sasampunipun lumampah milih margi ingkang tumuju wonten ing kawrujengan. Lumampah wonten ing margi ingkang tumuju wonten ing kamardikan ingkang sejati. Inggih menika ing nalikanipun kita menika saged laden linadenan srana ginaken katresnan kalian sok senenge mawon. Tegesipun kita saged nantukaken katresnan dhateng sok senenge mawon srana srawung kalian tiang sanes nggih ingkang sae. Menawi ngedalaken tembung-tembung nggih, tembung-tembungipun menika ingkang dadosaken tiang sanes ayem remen rumaos mboten dipun ancam. Demen tetulung menawi wonten bab-bab ingkang tirah nggih monggo dipun aturaken dhateng tiang sanes minangka dados tandha tresna lan sak pitutipun menika ingkang naminipun kamardikan ingkang sejati. Mugi Gusti tansah paring berkah dhateng panjenengan kula. Amin. Monggo kita sami tetunggu. Kawula ngaturaken panuwun saha pamuji syukur wonten ing ngarsa paduka Gusti. Awit angin kawula sami mahargya lan mengeti dinten kamardikan bangsa Indonesia ingkang kaping 78 menika ugi dipun engetaken lumantar pangantikanipun Gusti. Kawula sampun nampi kamardikan awit pakaryanipun Sang Kristus. Sang Kristus sampun dadosaken kawula manungsa dosa menika lajeng tumuju wonten ing alam kamardikan. Ananging tasih wonten setunggal perkawis ingkang kedah kawula pilih inggih menika lumampah wonten ing margi ingkang tumuju wonten ing kawirujengan. Mugi Duh Gusti pangandika paduka kula saestu saged kawula tindakaken wonten ing salebeting gesang kawula. Matur nuwun Gusti pinuji asma paduka langkeng ing salami-laminipun. Amin.